Ing taun 1789, Prancis lagi gonjang-ganjing merga anane revolusi. Rakyat sing keluwen padha mudhun ing dalan, ngrubuhake kekuasaan absolut lan ngeksekusi rajane amarga ekonomine njomplang lan korupsine wis kebangetan tenan. Iki dadi wolak-walike jaman sing uga bakal dirasakake dening bangsa Londo nganti tekan Jawa. Prancis sabanjure dipimpin dening jenderal perang sing dadi kaisar aran Napoleon Bonaparte. Setahun sakwise revolusi Prancis njebluk, Jawa uga ngalami ontran-ontran sing meh dadi geger geden sing jenenge Prastawa Pakebong. Ya kuwi prastawa dikepungi Kraton Surakarta ing sasi Oktober nganti November taun 1790. Surakarta dikepung dening VOC sing gandeng Yogya lan Mangkunegaran merga keputusane Pakubono IV dianggep mbebayani pihak-pihak sing kesenggol kepentingane. Ora merga korupsi, ning merga nalika kuwi Pakubono IV pengen nyawijake maneh Kesultanan Mataram Islam sing wis pecah kanthi cara ngangkat para ulama dadi penasihat kraton kanggo ngetrapake reformasi hukum Londo dadi hukum Islam ing Kasunanan Surakarta. Hukum lan gaya uripe para Londo VOC sing korup nalika kuwi wis ora mekaket tenan kanggo menehi pengaruh elek ing uripe para punggawa kraton Surakarta saben dinane. Pungkasan critane ya kuwi pas tanggal 26 November 1790. Pakubono IV ngaku kalah lan nyerahake para penasihat spirituale marang VOC lan banjur kepeksa kanggo kompromi maneh karo VOC. Kahanan politik ing Jawa balik stabil sauntara. Rong taun sakwise kedadian Pakebong, Sultan Hamengkubuwana kaping pisanan seda ing yuswa 74 taun. Sawise kuwi tahta Yogya tiba ing tangane putrane ya kuwi Raden Masundara sing banjur jumeneng nganggo gelar Hamengkubuwana kaping pindho. Menawa wae merga kegawa angin revolusi saka Prancis, meh mirip karo Pakubono IV, Hamengkubuwana loro iki uga tokoh sing idealis lan independen. Dheweke ora seneng yen ana campur tangane pihak VOC sing korup marang urusan politik kraton. Kasultanan Yogyakarta kuwi kerajaan sing nerusake gaya pemerintahane kerajaan Mataram Islam. Salah siji ciri mligine yaiku anane patih utawa sing kondhang kanthi aran Pepatih Dalem. Ya kuwi jabatan kerajaan sing setingkat karo Perdana Menteri. Patih Kasultanan Yogyakarta nganggo gelar Danurjo lan manggon ing tlatah sing disebut Kepatian. Pepatih Dalem uga duwe tugas dadi penyambung antarane kasultanan karo pihak pemerintah kolonial. Kae jaman saka Prajanjen Giyanti ditandatangani ing taun 1755. Ing jamane Hamengkubuwana II, jabatan Pepatih Dalem dicekel dening Raden Bagus Konting Mertowijaya sing gelare Danureja kaping pisanan. Dheweke minangka patih apik sing wis njabat awit jaman pemerintahan Sultan Hamengkubuwana I. Babagan patih iki pancen perlu tak terangake merga ana gandeng jenenge karo tumindak korup sing dilakoni peperang patih peneruse besok. Rong taun sawise Hamengkubuwana II dilantik, ing saisore perintah Jenderal Napoleon Bonaparte, Prancis nyerang Londo ing sasi Desember 1794. Sawise dikuasani Prancis ing tanggal 19 Januari 1795, Republik Londo ganti jeneng dadi Republik Batav. Ing tanggal 19 Agustus 1799, Patih Danurjo I seda lan diganteni dening putune ya kuwi Tumenggung Mertonegoro kanthi gelar Patih Danurjo II. Beda karo mbahe, dheweke kawentar cedhak banget karo VOC Londo sing wektu iku kahanane wis megap-megap kakean utang merga kena penyakit korupsi parah. Cedhake dheweke karo VOC Londo iki cenggah karo karepe Sultan Yogya wektu kuwi, Sri Sultan Hamengkubuwana II sing nentang keras marang Londo. Patih Danurjo II iki sakjane mantune Sri Sultan Hamengkubuwana II dhewe. Merga dheweke krama karo Gusti Kanjeng Ratu Hangger, putrine garwa Padmi Gusti Kanjeng Ratu Kedaton. Vandenberg, residen Yogya jaman semono, nyatet yen kinerjane Danurjo iki elek banget. Merga dheweke luwih sibuk ngurusi kepiye carane ngunggahake derajate dhewe tinimbang lakoni tugase dadi patih. Sri Sultan Hamengkubuwana II banjur nglengserake dheweke lan nunjuk Pangeran Notodiningrat ponakane kanggo dadi gantine. Merga iki dudu negara demokrasi, mula jabatan ancen ya kaya-kaya didasari nepotisme. Ning sejatine uga tetep ndeleng bobote saliyane bibit lan bebet. Ya rajane wae lak ya dipilih dudu adhedhasar pilihan rakyat, ning mung merga keturunan utawa bibit tok. Senajan durung duwe bobot lan bebet kayata kedadian Sultan Balita sing diangkat mengkone.
Para ningrat ing Jawa nalika kuwi wis ketularan cara-cara licik sing dilakoni dening VOC. Ya lumrah wae umpamane ana keluarga sing srawung karo wong sing melu urip ing jero omah nganti 198 taun. Lan wong kuwi dadi kepala keluarga. Ya mesti wae sithik akeh bakal ketularan sifat-sifat sing digawa wong kuwi. Iya, VOC kuwi wis ndarat ning Nuswantara ket taun 1602 kanggo golek rempah-rempah dhewe kanthi grosir sawise jalur perdagangan ecerane sing lewat darat dikuasani karo Turki Utsmani. Mergo wis ra kuat nutupi kahanan kas sing defisit mergo dikorupsi para pejabate dhewe. VOC banjur malah golek utangan kanggo tetep iso mbayar dividen. Utange numpuk nganti 134 yuta gulden. Lan wis dadi titi wancine para VOC banjur katon nalika sistem audite dicekel karo wong anyar ing Republik Batav. Pas ing pungkasan taun ya kuwi tanggal 31 Desember 1799, VOC resmi dibubarake mergo wis dianggep bangkrut lan wis ora iso diterusake maneh. Hak oktroine dijaluk bali lan kabeh sisa utange diserahke marang pamerintah Londo ing sakisore Republik Batav. Nanging apese budaya korupsine tetep diwarisake marang para antek-anteke sing isih ana ning Jawa. Dadi ora Belanda tok sing nanggung akibate. Bebane negara Londo nalika kuwi ancen abot tenan. Mergo dheweke kepeksa kudu njupuk tanggung jawab mbayari kabeh utange VOC. Ditambah maneh pamerintah Londo kudu ngragati ekonomi negarane dhewe sing mosak-masik sawise perang. Kahanan iki ndadekake Londo kepepet lan butuh duit sing akeh tur cepet. Biasane ing kahanan ngene iki iklan pinjol banjur metu. Ing tanggal 5 Juni 1806, Republik Batav diserahake marang Louis Bonaparte, dulur lanange Napoleon Bonaparte, lan ganti jeneng maneh dadi Kerajaan Holland. Mripate wong Londo banjur nglirik maneh menyang tlatah jajahane sing paling ado ing wetan nanging paling sugih kanggo dadi sapi peresan, ya kuwi Nuswantara, utamane tanah Jawa. Kanggone Republik Batav, Jawa kuwi ket dhisik wis ora dianggep dadi kanca dagang maneh, nanging wis dadi mesin duit sing kudu diperes entek-entekan. Mumpung durung diroyok wong liya. Ing taun 1808, Raja Louis saka Kerajaan Holland ngutus jenderal sing wengis tangane menyang Jawa, ya kuwi Herman Willem Daendels. Misine jan ketok mulya, ya kuwi njaga Jawa saka Inggris lan ngresiki sisa-sisane korupsi VOC. Nanging lagi wae lungguh 2 taun, pas sasi Desember 1810, pangkalan militer Prancis ing Mauritius kasil direbut dening Inggris. Kahanan iki ndadekake posisi Inggris sangsaya kuat kanggo ngrebut tlatah jajahane Londo sing wektu kuwi ana ing ngisore kekuasaan Prancis. Jawa dianggep dadi tlatah sing penting tenan kanggo dikuasani, saengga Inggris banjur siap-siap budal menyang Jawa. Ing sasi lan taun sing padha, menawa merga prastawa kalahe Prancis ing Mauritius kuwi, Daendels dadi rada ngawur, kalap lan grusa-grusu. Dheweke cepet-cepet kanggo ngirimake pasukane kanggo nyerang kraton Yogyakarta sing dianggep nyengkuyung kraman ing Madiun. Mantune Sultan sing dadi Bupati Madiun, aran Raden Rangga Prawiradirja III, dipateni lan mayite diarak tanpa gendosa kaya dene begal sing kecekel. Sawise iku, Daendels uga kasil nglengserake Sultan Hamengkubuwana II saka tahta Yogya lan banjur ngangkat putra mahkota Gusti Raden Mas Surojo dadi Sultan Hamengkubuwana III nalika umure 41 taun. Sawise dilengserake, Sultan Hamengkubuwana II isih dientukake kanggo manggon ing kraton nanging jabatane mung dadi Sultan Sepuh. Daendels uga ngrangket Pangeran Natakusuma, adine Sultan Hamengkubuwana II lan Pangeran Natadiningrat patihe, merga dianggep pro Hamengkubuwana II. Kekarone banjur dijeblosake menyang Pakunjaran. Danureja loro sing sadurunge wis dipecat banjur diangkat maneh dadi patih ing jaman pamrentahane Hamengkubuwana III. Ing sasi Mei 1811, Daendels pungkasane dicopot saka jabatane dening pamerintah Prancis. Merga dianggep ora pecus njaga stabilitas politik ing Jawa. Nanging alasan sing luwih parah sejatine merga dheweke uga didakwa nglumpukake bondo kanggo awake dhewe kanthi cara ngedol tanah pamerintah lan tumindak korupsi liyane. Wong sing dikon ngresiki korupsi malah korupsi dhewe. Gentine ya kuwi jenderal sing jenenge Jensen. Seseraungan karo Yogya, Surakarta lan Mangkunegaran awit didandani maneh. Nanging Jensen ora suwe kuwasa ing Jawa. Merga pas tanggal 26 Agustus 1811, Batavia kasil direbut dening Inggris sing dipimpin Thomas Stamford Raffles.
Kahanan geopolitik sing malih kanthi dadak iki dimanfaatke Raden Masundara utawa Hamengkubuwana II sing yuswane nalika kuwi wis 61 taun kanggo kuwasa maneh ing Yogyakarta. Ing tanggal 10 Desember 1811, Raden Masuraja sing maune wis dadi Hamengkubuwana III didunke maneh ing posisi lawase dadi Pangeran Adipati Anom. Lan Raden Masundara balik dadi Sultan Hamengkubuwana II. Patih Danureja II mantune sing dianggep wis mbalela wis ora diolehi maneh kanggo melu sungkem pas dina riyaya Idul Fitri. Pungkasane nalika tanggal 28 Oktober 1811, Patih Danureja II sing dianggep wis kambon pengaruh bangsa penjajah sing korup dipateni ing Siti Hinggil pas arep sowan menyang kraton. Jabatane Danureja II banjur diganteni dening Pak Like, yakuwi Tumenggung Sindunegara, Bupati Banyumas. Nganti tekan pungkasan masa jabatane, Tumenggung Sindunegara ora entuk gelar Raden Adipati kanthi resmi. Miturutku iki merga ana gandeng rentenge karo izin sing kudu dilakoni yen gelare diterapake kanthi resmi, izin marang kolonial. Nanging merga jaman semono dheweke sing nglakoni tugas dadi patih, mula dheweke asring disebut Kyai Adipati lan ing sejarah dicatet dadi Patih Yogya sing kaping 3. Senajan ora diwenehi gelar Raden Adipati, pengangkatan patih kaping 3 ing Yogyakarta sing ora ngabari pihak pamerintah penjajah iki tetep dianggep nglanggar kontrak politik sing digawe pamerintah Londo sing diterusake dening Inggris. Lan kasus matine Patih Danureja II sadurunge uga dianggep tumindak ilegal karo pamerintah Inggris lan dadi celah politik kanggo njegal Sultan Hamengkubuwana II. Padha karo prinsipe sing biyen, Hamengkubuwana II tetep ora seneng karo cawe-cawene bangsa penjajah kalebu Inggris. Lah apa wong asing kuwi padha melu ngurusi Yogya. Hamengkubuwana II banjur nuntut sawetara perkara marang Inggris, kayata njaluk ganti rugi tlatah pesisir sing wis didol dening Daendels, banjur njaluk supaya tlatah makam leluhur dibalekake, uga kanggo mbebasake Pangeran Natakusuma lan putrane, Pangeran Natadiningrat. Panjaluk kaping 3 banjur disembadani. Pangeran Natakusuma lan Pangeran Natadiningrat dibebasake dening Inggris. Nanging sadurunge dibebasake, Inggris nyedhaki Pangeran Natakusuma merga dheweke kuwi wong jero kraton ring siji. Dheweke diwenehi tugas dadi telik sandine Inggris. Mbuh merga kepeksa utawa merga hasutane Inggris sing kasil, Pangeran Natakusuma banjur ngirim surat marang Hamengkubuwana II sing isine ngandhakake yen Hamengkubuwana II kudu masrahake tahta marang Adipati Anom lan kudu njaluk ngapura marang pihak Inggris merga wis nglanggar hukum mateni Patih Danureja II. Inggris bakal menehi amnesti yen Hamengkubuwana II gelem mituhu. Lan kasus iki ora bakal didawak-dawake. Hamengkubuwana II sing kahanane kepepet pungkasane nanggepi surat kuwi lan gelem nampa utusan saka Inggris menyang kraton. Nanging utusan Inggris sing teka mrono ora dientukake lungguh ing kursi ing sisi sultan. Dheweke kudu lungguh luwih cendhek tinimbang sultan. Perkara iki nambahi masalah anyar merga utusan Inggris kuwi meh wae mati ning kraton. Sawise kuwi Sultan Hamengkubuwana II indakake rundingan sesideman karo Pakubono IV ing Kasunanan Surakarta. Pakubono IV janji gelem ngrewangi Yogya lan saguh ngirim pasukan yen umpamane Yogya mengko sida diserang Inggris. Pangeran Natakusuma sing wis kena pengaruh kekuasaane Raffles mangerteni babagan kuwi lan nglaporake asil penyelidikane marang Inggris yen Hamengkubuwana II wis ngumpulake kekuatan kanggo perang. Merga dianggep ora manut lan bebayani, Inggris banjur nyerang Yogya. Ing tanggal 18 Juni 1812, kraton diserang nganggo mriem. Yogya tenanan kewalan ngadepi teknologi perang sing digawa Inggris. Ing penyerangan kuwi, pasukan Surakarta sing diarep-arep teka ngewangi Yogya malah ora jedul blas. Mbuh kenapa? Nganti 3 dina sak banjure, kraton Yogya pungkasane kasil ditelukake Inggris pas tanggal 20 Juni 1812. Ing prastawa kuwi, Yogya sing wis kalah kudu kelangan isi kratone sing dijarah Inggris. Barang-barang pusaka lan bondo donyane kraton dirampok. Kedadian iki kawentar kanthi aran Geger Sapei utawa Geger Sapoi. Dadi saliyane ngirim laporan rutin menyang Inggris sing saiki didadekno buku kanthi kirairan The History of Java, Raffles uga ngirim barang-barang jarane menyang negarane.
Ya mesine sakwise dikendhit. Mergo nyatane Raffles iki ora resik-resik nemen. Sadurunge iki dekne uga duwe kasus kedol tanah negara ing Semarang. Saliyane emas saka Yogya, prasasti-prasasti kuno kayata prasasti Pucangan jaman Airlangga lan prasasti Sangguran uga dijarah ing wektu liyane lan banjur dikirim menyang bose ing India. Prasasti Pucangan nganti saiki isih ana ing India lan prasasti Sangguran digawa mulih karo Lord Minto menyang Skotlandia dadi koleksi pribadi. Sawijining perilaku korup Raffles liyane kanggo nyenengake dhuwurane. Sawise kuwi ing sangisore kekuasaan Inggris, Sultan Hamengkubuwana II dilengsirake maneh saka tahta Yogyakarta lan diganteni dening sultan sadurunge sing diangkat Dendels yaiku Raden Mas Suraja dadi Sultan Hamengkubuwana III. Supaya ora ngrusuhi maneh urusane Inggris, Sultan Hamengkubuwana II banjur diasingake menyang Penang, Malaysia. Lan kanggo njaga resiko pemberontakan saka kubu keluarga liyane. Adine Hamengkubuwana II ya kuwi Pangeran Natakusuma sing dianggep gedhe jasane marang Inggris, banjur diangkat dening Raffles dadi Pakualam siji lan diwenehi kekuasaan Kadipaten Pakualaman ing tanggal 17 Maret 1813. Statuse padha persis karo Mangkunegaran. Mula awit taun kuwi Dinasti Mataram pecah maneh lan saiki dadi papat ya kuwi Surakarta, Ngayogyakarta, Mangkunegaran lan Pakualaman. Dene nalika kuwi ing Yogya, Raden Jayasentika utawa Tumenggung Sumodipura, Bupati Mojokerto diangkat dadi patih pas tanggal 2 Desember 1813 nganggo gelar Patih Danurja Papat. Senajan Kraton Yogya nyebut dheweke Patih Danurja Telu merga patih sadurunge durung diwenehi gelar Raden Adipati, nanging sejarah luwih asring nyatet gelare dadi Patih Danurja Papat. Dadi nalika Pakualaman lair saka ontran-ontran iki, wong-wong sing dipasang ing jabatan politik Yogya kuwi amung dadi bonekane penjajah. Ing kene iki mengko cerita korupsine bakal saya cetha welo-welo. Ing taun sing padha ya kuwi 1813 kekuasaane Prancis marang bangsa Londo purna sawise Napoleon Bonaparte kalah ing perang Leipzig. Sawise kuwi putrane stateholder pungkasan Republik Londo ya kuwi William Frederick balik saka Inggris menyang Londo lan banjur ngangkat awake dhewe dadi Pangeran Londo. Kanggo sauntara wektu Jawa isih dikuasani dening Inggris, kalebu Yogya. Ora suwe sakwise ontran-ontran kuwi mau, 3 November 1814, Hamengkubuwana III seda ing yuswa 45 taun. Isih lumayan nom. Durung cetha apa sing jalari sedane. Sadurunge seda, Hamengkubuwana III wis kagungan putra akeh. Sing paling barep ya kuwi Raden Mas Mustahar, lair saka garwa ampeyan Bendoro Raden Ayu Mangkorawati. Dene sing lair saka garwa Padmi Gusti Kanjeng Ratu Ageng ya kuwi Raden Mas Ibnu Jarot. Nalika ramane seda, umure Raden Mas Mustahar wis 29 taun lan banjur ganti jeneng dadi Raden Mas Antawirya, sing besuke bakal duwe gelar Pangeran Diponegoro. Dene adine ya kuwi Raden Mas Ibnu Jarot, umure lagi 10 taun nalika ramane seda. Sadurunge adine lair, Pangeran Diponegoro digadang-gadang bakal dadi peneruse Sultan Hamengkubuwana III ing Kasultanan Ngayogyakarta. Nanging awit cilik Raden Mas Antawirya wis timong karo Mbah Buyute, Mbah Buyut putrine, ya kuwi Gusti Kanjeng Ratu Tegalreja lan banjur ditarik metu saka ruwete urusan politik tahta kraton. Karo Mbah Buyute sing uga garwa padmine Hamengkubuwana I kuwi, Raden Mas Antawirya sinau ilmu thariqah ing dalem Tegalreja. Ya ing kono Raden Mas Antawirya nganggo gelar Pangeran Diponegoro. Tahta Yogya banjur diterusake dening putra mahkota saka garwa permaisuri, ya kuwi Raden Mas Jarot sing isih umur 10 taun nganggo gelar Sultan Hamengkubuwana kaping 4. Jabatan patihe tetep dicekel dening Danurja Papat. Danurja Papat iki rabi karo Gusti Kanjeng Ratu Sasi, putrine Sri Sultan Hamengkubuwana II lan Gusti Kanjeng Ratu Kencana Wulan. Besuke salah siji anake sing jenenge Gusti Kanjeng Ratu Kencana bakal krama karo Sri Sultan Hamengkubuwana Papat. Dadi Danurja Papat kuwi itungane isih maratuwane sultan. Saka bebrayan iki mengko lair Raden Mas Menol sing besuke bakal jumeneng dadi Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 5.
Balik maneh ngomongke Sri Sultan Hamengkubuwana IV sing nalika kuwi umure lagi 10 tahun. Merga dianggep isih cilik kanggo iso mimpin negara. Pakualam siji dipercaya karo Inggris kanggo dadi wali sultan. Tegese Pakualam siji kanthi de facto dadi panguwasa Yogya. Lan ing burine Pakualam siji ana pamarentah Inggris. Dadi kanthi ora langsung Yogya dicekel dening Inggris. Awit tahun-tahun iki Pangeran Diponegoro wis ora iso cuek maneh marang urusan politik. Dheweke gelem ora gelem kudu awit ngadekake nasibe kraton lan awit duwe rencana gedhe kanggo kamardikan bangsane. Ing taun 1815, pamarentah Inggris ngundurake Sultan Hamengkubuwana II saka Penang menyang Pulo Jawa, nanging ora diwenehi jabatan. Mung dadi sultan sepuh ing Kraton Yogya. Pas ing tanggal 16 Maret 1815, Kongres Wina menehi pengakuan marang Willem Frederik babagan ngadege kerajaane. Willem Frederik pungkasane diangkat dadi raja kerajaan Londo sing sepisanan kanthi gelar Willem I, sing wujude dadi kerajaan Londo jaman saiki. Pas ing wayah meh pindahe kekuasaan saka Inggris menyang Londo, ibune Sultan bareng karo Patih Danurja IV banjur didapuk karo Inggris dadi wali sultan. Nanging ing sisih liya sejatine Hamengkubuwana IV kuwi duwe seserawungan sing luwih raket karo kangmase, ya kuwi Pangeran Diponegoro. Cedhake wong loro iki ketok pas Hamengkubuwana IV meh sunat ing tanggal 12 Maret 1815. Pangeran Diponegoro kanthi sayang nutupi mripate adine nganggo tangane. Pungkasane ing sasi Agustus 1816 kanggo netepi isi konvensi London, Inggris kanthi resmi mbalekake Jawa menyang kerajaan Londo maneh. Jawa banjur dipimpin karo Gubernur Jenderal sing jenenge Van der Capellen. Dadi sakjane awake dhewe iki dijajah kanthi resmi karo kerajaan Londo kuwi ya awit taun iki. Nasibe wong Jawa ing sangisore pamrentahan kolonial Londo modern ora tambah apik ning malah sangsaya ngrantes. Gubernur Jenderal Van der Capellen dikirim kanthi nggawa perintah sing mutlak, ya kuwi stabilke kahanan ekonomine kerajaan Londo, amanke pendapatan, lan seret kabeh saben keping gulden sing sisa saka tanah jajahan menyang Amsterdam. Panguwasa kolonial butuh tangan-tangan lokal kanggo nglakokake mesin persan duit iki. Londo butuh figur ing jero kekuasaan pribumi sing iso disetir, wong sing ora kabotan kanggo ngorbanake rakyate dhewe kanggo ngamanake jabatane. Tekanan ekonomi global saka Eropa iki alon-alon mlebu nembus tembok kandele Kraton Yogya. Pamarentah Londo nganggep baline Sultan Hamengkubuwana II saka pengasingan kuwi mbebayani misi ekonomine Londo. Dadi Sultan Hamengkubuwana II banjur dibuang maneh menyang pengasingan. Nanging saiki menyang Ambon pas tanggal 10 Januari 1817. Jan apes tenan dibuang terus. Sawise nyingkirake Sultan Hamengkubuwana II, Londo nemokake sosok sing lagi digoleki kanggo meres bandane Jawa. Wong kepercayaan kraton ring siji sing ambisius, oportunis lan siap nggadekake kedaulatan tanah lelure mung kanggo kekuasaan lan bondo donya pribadi. Wong iku yaiku Patih Danurja IV. Wektu kuwi dheweke nyekel peran kunci ing babagan aturan lan kaputusan negara. Ing taun 1821, Pangeran Diponegoro sing sakjane wis cedhak karo adine, ya kuwi Sultan Hamengkubuwana IV, menehi saran babagan perane adine ing kesultanan mergo wis umur 17 taun. Ing umure Hamengkubuwana IV sing wis diwasa kuwi, wis wayahe dheweke diculake saka Dewan Wali Sultan lan nglakokake pamrentahane dhewe sing mandiri. Wektu kuwi dheweke uga wis kagungan putra loro saka garwa padmine, ya kuwi Raden Mas Gatotmenol lan Raden Mas Mustaja. Dadi wis pantes nek disapeh saka Wali Sultan. Kanggo informasi wae, Raden Mas Gatotmenol sing besuke bakal dadi raja penerus Yogya kuwi sejatine isih putune Patih Danurja IV dhewe. Nanging seserawungan apik antarane Pangeran Diponegoro karo adine kuwi dadi sangsaya adoh merga Patih Danurja IV sing uga dadi maratuwane Sultan Hamengkubuwana IV kuwi duwe pengaruh sing luwih gedhe ing pamrentahan lan gawe aturan-aturan sing dianggep ora tepak dening Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro sing maune ndukung jabatane Danurja IV lan tahtane adine awit njogo jarak. Merga Danurja IV wis awit maleh. Sifat-sifat asline sing elek awit katon ing jaban. Dheweke seneng poya-poya lan duwe ambisi sing dhuwur. Nganti asring nggunakake kekuasaane sak karepe dhewe. Saksuwene njabat dadi pepatih dalem, skandal seks, suap lan korupsi ndadi tenan. Kelakuane sing elek kuwi ndadekake dheweke diarani setan wujud menungso sing ngerampok duwite rakyat sinambi lelungguhan.
ing salah siji teks Jawa jaman semono. Akeh kebijakan sing ngrekasake rakyat kayata keputusan pajak lan sewa tanah sing nguntungake pamrentahan kolonial Londo. Besuke Jenderal Van de Kock nggambarake dheweke iki minangka wong Jawa sing apik, dandanane rapi, seneng nunggang jaran sing gagah, duwe gendaan sing ayu-ayu lan ora iso ucul saka pipa udut candu. Ya kaya sejenis narkoba ning jaman saiki. Kanggo nuruti gaya uripe para pejabat Londo sing sarwa mewah lan kanggo gawe kandel kantonge dhewe, Patih Danurja Papat awet ngrombak sistem ekonomi tradisional kraton dadi lahan bisnis pribadine sing kejem. Kabijakan fatal pisanan sing digawe yaiku nyewakake lemah-lemah subur duwe kraton. Lemah-lemah sing wis atusan taun dadi gantungan uripe rakyat lan dadi sumber pemasukane para pangeran jaman biyen, awet disewakake sapenake udele dhewe marang para pengusaha swasta Eropa lan Cina kanggo didadekake perkebunan komersial kayata kopi, nila lan tebu. Kelakuan serakah lan maruke Patih Danurja Papat iki uga dicatet karo Adipati Jayadiningrat, Bupati Karanganyar. Adipati Jayadiningrat kuwi bangsawan Kraton Yogya, putrane Pangeran Murdhaningrat bin Sultan Hamengkubuwana II. Sumber sing tak terangake iki entuk saka terjemahane Pak Nasirun, budayawan Banyumas, sing asale saka cathetan taun 1856 nganggo basa Melayu kasar. Ing kono dheweke nyritakake yen nalika mutusake perkara apa wae, kabeh kuwi gumantung sakarepe Patih Danurja. Sapa sing paling akeh menehi suap kanthi wujud duit pelicin utawa barang-barang mewah utawa wong wadon ayu, ya wong kuwi sing bakal dimenangake. Yen pihak sing kalah ora trima, bakal digolek-golekke salahe sing liya, terus diwenehi hukuman sing luwih abot utawa difitnah kanthi cara ngongkon wong jahat dadi seksi sing mudeng masalah sing lagi disidangke kuwi. Wong sing ora trima karo keputusane bakal dihukum lan kudu mbayar denda duit sing luwih akeh. Banjur jenenge dicorek, dianggep dadi wong sing ora setya lan wani nglanggar aturan kraton. Sabanjure diceritakake ing kono umpamane ana bangsawan, pangeran utawa bupati sing sedo, tanah garapane bakal digantung karo Patih Danurja nganti 2 taun utawa 3 taun. Tanah garapan kuwi ora langsung diwenehake marang sing ganteni, senajan sakjane gantine wis ana. Lah asil saka tanah garapan sing digantung kuwi mlebu dadi pemasukane Patih Danurja Papat. Yen lemah garapan kuwi pungkasane diwenehake, bangsawan gantine kudu mbayar biaya jabatan utawa biaya tuku cap. Yen tanah garapane wis ditampa nanging mbayare keri utawa ngutang, biayane bakal diunggahake nganti ping 3 utawa nganti tikel 4. Ya kaya ngono kuwi. Korupsi nyatane wis subur banget ing jaman semono. Merga dilakoni saka nduran, iki dadi pakulinan. Pakulinan sing dibolan baleni ya dadi budaya. Korupsi mlaku lancar lan awit dadi budaya saka nduran nganti tekan ngisoran. Diawiti saka wong siji, ya kuwi pemimpine. Mula milih pemimpin sing bener kuwi penting tenan. Contone maneh, umpamane ana Demang sing jenenge Singorana ing Desa Buaran sing duwe tanah garapan 12 jung utawa 50 bau. Banjur ana wong sing jenenge Wiranaya ing Desa Waru pengen dadi Demang ing Desa Buaran. Dheweke kudu mbayar dhuwit sogokan 500 gulden marang Patih Danurja. Njur Demang Singorana kuwi bakal dipecat. Ngono, segampang kuwi. Nanging yen Demang Singorana kok tibake uga gelem bayar 500 gulden pisan, tanah garapane bakal diparo, separo edang. Lan wong loro kuwi iso padha-padha dadi Demang. Dene Patih Danurja entuk 1000 gulden saka kasus Demang ing Desa Buaran kuwi. Nah, yen mengko salah siji saka Demang kuwi mati, Patih Danurja bakal entuk duit penggawean maneh. Coba bayangake sepiro ngegirisine korupsi dol tinuku jabatan ing tingkat paling ngisor kuwi. Mirip-mirip karo sing dilakoni Bupati Pesisir sing saiki dicekel KPK kuwi. Neng ironise ya tetep ana sing dukung. Ngisi-nisini tenan. Banjur yen ana kejahatan ning desa piye? Jebule ya padha wae, hukum iso dituku. Contone maling. Yen konangan kecekel, umpamane maling kuwi waton gelem bayar 300 nganti 500 gulden, ya iso diculke utawa dikabarake wis ucul saka pakunjaran. Nanging sakjane wong kuwi muleh ning omahe dhewe. Ya ancen bosok tenan ngelingake aku marang kasus Gayus Tambunan pegawai pajak jaman iku. Saka tumindak kuwi kabeh, Pangeran Diponegoro dadi gethem-gethem marang Patih Danurja Papat. Babat Kedunglo nyatet ana sawijining prastawa sing dadi puncak rusaking sesrawungane wong loro kuwi ing taun 1828. Ana uga sing nyatet ing taun liya. Wektu kuwi Pangeran Diponegoro nimbali Patih Danurja Papat ing Paseban
merga anane maneka laporan miring babagan tumindake sing sakarepe dhewe lan dianggep asring nindes rakyat. Minangka wali sultan, Pangeran Diponegoro nakoni sang patih ing paseban, pas ing ngarepe para pejabat lan salah siji sentana utawa anggota keluarga sultan. Pangeran Diponegoro dadi muntap nalika Danureja papat terus selak lan ngeyel nganggo maneka warna alesan. Nganti pungkasane kedadian prastawa iki. Dadi sejatine mung gawe Danureja dadi patih kuwi merga usulane Pangeran Diponegoro dhewe nalika dijaluki pertimbangan dening ramane. Merga dheweke minangka kancane ngaji nalika cilik. Nanging jabatan lan donya pancen iso ndadekake watek asline wong dadi ketok. Minangka satria Jawa sing taat marang aturan agama, kurang ajare Danureja papat kuwi wis kebangetan lan nglewati wates. Iki dudu mung perkara beda pandangan politik, nanging wis kalebu ngece tatanan agama, adat, moral lan martabat. Merga wis entek kesabarane ngrungokake cangkem basa lan kurang ajare patih sing ana ing sakangarepe kuwi, Pangeran Diponegoro banjur jumeneng saka lungguhane. Kanthi obahan sing ngagetake kabeh wong ing ruangan kuwi, sang pangeran nyopot selop tengene utawa sandal sing dienggo, dicekel kenceng banjur langsung ditapukke menyang raine patih Danureja papat. Plak! Tapukan selop kuwi mendarat pas ing lambe lamise sang Perdana Menteri. Ing budaya Jawa, ditapuk nganggo sandal ing ngarepe wong akeh kuwi wujud sing paling ngasor lan paling mirangake martabat sing iso ditampa karo pejabat dhuwur. Wirang kuwi ora bakal tau dilalekake dening Danureja papat sak suwene uripe dekne. Senajan sakjane dheweke yo ancen pantes banget kanggo nampa kuwi. Prastawa gedhe sing kapindho kedadian pas ana ing sawijining pahargyan nikahane anake Residen Londo. Ing kono disuguhake anggur, arak, lan maneka warna omben-omben amer. Amarga jaman semono, pesta gaya kulonan kaya ngono kuwi pancen wis lumrah dianakake ing kalangan pamerintahan. Pangeran Diponegoro wis ora kuat ngempet lan nganggep yen Londo wis ngidak-idak lan ngregeti budaya kraton sing dadi peneruse Mataram Islam. Patih Danureja papat sejatine ngerti banget yen sang pangeran ora bakal gelem ngunjuk senajan mung sithik. Mula dheweke kanthi sengaja nyeluk pelayan supaya ngesokake anggur wine ing gelas sak ngarepe Pangeran Diponegoro. Kaya-kaya mung menehi siji pilihan kanggo Pangeran Diponegoro. Sakwise meneng sedelok ora dinyono, Pangeran Diponegoro nyiramake wine kuwi menyang raine sang patih. Ing taun 1823 warta lelayu matumo-tumo teka ing Yogyakarta lan Surakarta. Merga ana rong raja sing seda ing wektu sing meh bareng. Raden Masugandi utawa Pakubono V, Raja Surakarta seda ing tanggal 5 September 1823 ing yuswa 39 taun. Lan ing tanggal 6 Desember 1823 Sultan Hamengkubuwono IV seda ing yuswa 19 taun nalika lagi pesiar utawa piknik. Pakubono V mung jabat dadi raja suwene 3 taun. Dene Hamengkubuwono IV mung jabat dadi sultan mandiri suwene mung 2 taun. Kedadian iki pancen rada nyulayani, nanging sumber sejarah durung menehi katerangan sing cetha babagan apa sing jalari sedane rong raja kuwi. Miturut panemuku dhewe, bab iki jelas nyolowadi tenan. Yen nganggo cara polisi, iki wis layak diselidiki tanpa delik aduan. Tahta Surakarta banjur diterusake dening Raden Masapardan sing umure lagi 16 taun nganggo gelar Pakubono VI. Lan tahta Yogyakarta diterusake dening Raden Mas Gatot-Menol kanthi gelar Sultan Hamengkubuwono V sing umure lagi 3 taun. Iya, rajane isih balita. Minangka informasi tambahan kanggo pengeling yen Raden Mas Gatot-Menol iki isih putune Patih Danureja papat. Merga Sultane Yogya isih balita, banjur digawe maneh Dewan Wali Sultan. Sing salah siji wali utamane yaiku Pangeran Diponegoro minangka palike. Para wali sultan iki mung duwe wewenang ing jero kraton wae. Dene urusan pamerintahan ora entuk melu cawe-cawe merga wewenange wis dijupuk karo Residen Londo. Ing satengahing kahanan politik sing ringkeh lan raja sing isih balita iki, misi finansiale Londo nemokake dalane maneh. Iki dadi titik ketemune sifat serakahe kolonial kulon karo ambisi korup pejabat wetan lewat Patih Danureja papat. Kanggo ngukui jabatane, Danureja papat ngerti banget yen dheweke kudu terus nyenengake atine para pejabat Londo, utamane Residen Yogya sing anyar, ya kuwi Hendrik Smishet, sawijining birokrat kolonial sing keset, gumedhe lan mung mikirake bandane dhewe. Ing kene iki konspirasi kuwi diwiwiti. Minangka wali raja, Pangeran Diponegoro tau njaluk marang Londo supaya mecat Patih Danureja papat. Nanging panjaluk kuwi ya mesti wae ora dituruti.
Merga ngrasa dhewekan, Pangeran Diponegoro banjur mbangun koalisi kanthi cara singitan karo Pakubono VI ing Surakarta. Pakubono VI jebule uga sumuk merga Londo kakehan melu campur urusan pamerintahan Surakarta. Kahanan masyarakat ing Pulo Jawa nalika kuwi mprihatinake tenan. Merga sistem sewa tanah lan pajak sing dhuwur ndadekake perkara kriminal dadi mundhak. Bajingan lan preman awit padha jedul nang ndi. Bedane karo jaman saiki durung nganggo jeneng ormas. Kebijakan sewa tanah iki pungkasane banjur dibusak dening Gubernur Jenderal Van der Kaplen. Tujuane sejatine apik, yaiku kanggo mbalekake ekonomi saka korporasi menyang rakyat cilik. Ben sawah-sawah digarap maneh karo wong cilik. Ning sejatine ya merga para swasta kuwi duwite ora mlebu menyang pamerintah Londo lan luwih angel diperes. Dene nek rakyat cilik lan pejabat pribumi luwih gampang diakali lan setorane luwih gampang dikorupsi. Sang Gubernur Jenderal ngumumake yen kabeh tanah sewan bakal dibalekake marang sing duwe asli ing taun 1824. Iki tegese wong-wong sing duwe tanah asli kudu mbalekake dhuwit sewan sing wis ditampa minangka kompensasi marang perusahaan sing nyewa tanah. Pancen licik. Kebijakan iki nggawe pengaruh sing gedhe banget kanggone Kasultanan Yogyakarta. Merga ngeterapake sistem ganti rugi langsung tanpa oleh dicicil. Danurja Papat lan Ratu Ageng Mbahe Sultan rodok meksa kraton supaya nuruti karepe Londo sing njaluk ganti rugi langsung. Merga Sultan Hamengkubuwana V nalika kuwi isih bocah, ya babagan kuwi sejatine apa jare wali sultan wae. Duit ganti rugine banjur disupuk saka kase sultan. Alasane merga tanah sing disewa kuwi sakjane tanah jabatan duweke kraton. Dene duwite sing ditampa wis dintekno dening para pejabat kraton. Iki koyok BLBI, Bantuan Likuiditas Bank Indonesia ing jaman 98. Akibate kraton meh wae bangkrut lan kepeksa ngedol bondo donya uga pusaka keluarga kanggo nutupi ongkos. Nah, nalika rembugan soal ganti rugi perkebunan ing Bedhaya, rong wali sultan liyane ya kuwi Pangeran Diponegoro lan Mangkubumi nyang-nyangan rega karo Londo babagan cacahe kompensasi. Kompensasi sing maune $50,000 Spanyol didunake dadi $26,000 Spanyol. Rong wali sultan kuwi sakjane isih durung trima karo jumlah sing kudu dibayar. Nanging Ratu Ageng ngongkon Danurja Papat supaya nampa wae kasil negosiasi kuwi. Alasane kanggo njaga sesrawungan apik karo Londo. Awit saka kedadian kuwi, Diponegoro lan Mangkubumi dadi wegah maneh ngurusi kraton. Pangeran Diponegoro pungkasane milih nyingkrih maneh saka ruwete intrik kraton sing dianggep wis sreget merga alkohol, totoan, lan moral sing wis rusak. Sang pangeran luwih akeh ngentekake wektune ing Tegalrejo. Urip prasaja ing satengahé rakyat, luwih jero maneh sinau babagan ilmu agama lan nglakoni tapa brata. Kedaulatan kraton lan martabat Islam Jawa lagi ana ing pinggir jurang ajur-ajuran. Diponegoro nganggep yen Danurja Papat kuwi pengkhianat bangsa sing tega ngedol sakabehane mung merga penjot dhuwit gulden. Dene Danurja Papat nganggep Diponegoro dadi watu sandungan paling gedhe sing ngincim kelancaran bisnis harame. Merga ngerti yen posisine Diponegoro kuwi dikormati banget karo rakyat lan para ulama, Danurja Papat banjur nglancarake strategi licik kanggo ngrusak jeneng apike sang pangeran. Ing ngarepe Residen Hendrik Smisot, sang patih terus ngompor-ngompori nganggo ukara sing bosok. Dheweke nggambarake Diponegoro minangka sosok radikal sing mbebayani. Tumindake patih Danurja Papat suwe malih dadi aturan sing luwih ngrusak maneh. Nanging saiki sing dadi korban ora mung pakurmatan para pangeran ing jero kraton, nanging langsung ngantem urat nadine panguripan rakyat cilik ing isor. Kanggo ngragati gaya uripe sing mewah lan kanggo ngebaki target setoran marang pamerintah kolonial Londo, Danurja Papat ngundhakake maneh sistem pajak sing tikel-tikel. Kabeh bab sing nempel ing urip mendinane wong tani Jawa saiki diwenehi rega. Banjur njedul sing jenenge pajak janur, ya kuwi rakyat kudu mbayar upeti mung kanggo manfaatke godhong klapa sing isih enom. Ora mandeg ning kono wae, pos-pos tarikan pajak sing dikelola karo andhane sang patih ngadeg ing saben pojokan dalan, kretek lan pasar. Rakyat sing nggo gerobak sapi ditarik pajak. Rakyat sing nyabrang kali ditarik pajak. Malahan pitik siji sing digawa menyang pasar ya ora luput saka tarikan pajak. Kanggo rakyat sing wis melarat merga sistem sewa tanah, kebijakane Danurja Papat iki kaya dene lintah gedhe sing nyedot getih rakyat alon-alon, utawa malah kaya sel kanker sing bakal mateni rakyat kanthi cara sing cepet. Wong Jawa nalika kuwi wis padha kaliren, melarat lan wis ora duwe pangarep-arep. Ing satengahing rekasane kuwi, mripate rakyat awit tumuju menyang Tegalrejo. Ya kuwi daleme Pangeran Diponegoro. Saben dina wong tani, tokoh agama lan rakyat cilik sing tundung saka tanahe dhewe padha teka ngrubung rono.
Wong-wong kuwi padha wadul lan njaluk pangayoman marang sang pangeran. Tumrape wong-wong kuwi Diponegoro kuwi ora mung dianggep keturunaning Ngerat, nanging dideleng minangka sosok satriya piningit. Ya kuwi pemimpin sing diarep-arep ing kapercayaan Jawa, sing diramal bakal teka kanggo mbebasake rakyat saka penindasan lan serakahe panguwasa sing korup. Diponegoro ngrungokake saben sambatan kuwi kanthi ati sing keronta-ronta. Sang pangeran sadar siji bab sing paling dasar, rekasane rakyate ora bakal tau rampung yen sistem korup ing jero kratone dhewe ora diremuk. Musuh nyata sing lagi dihadapi saiki ora mung tentara asing sing kulite putih, nanging uga sedulure dhewe tunggal bangsa sing tega ngedol jiwane mung kanggo kekuasaan. Sengite rakyat cilik marang sistem korup iki saiki wis dadi sawijining wujud sentimen agama lan perlawanan sosial sing gedhe tenan. Sengite rakyat cilik wis tekan pucuk mbun-bunan, ibarate kaya tumpukan damen garing sing cacahe akeh tenan ing saubenge tlatah kekuasaan Yogyakarta. Wong-wong kuwi mung butuh siji geni cilik kanggo njeblukake sakabehing tanah Jawa dadi palagan sing tinarbuka. Lan percikan geni kuwi kanthi sengaja malah disediani dening Danurja Papat tiga menyang pelataran omahe Pangeran Diponegoro. Ing sasi Juli 1820, dendame Patih Danurja Papat marang Pangeran Diponegoro pungkasane nemokake wektu sing pas kanggo dilakokake. Lewat proyek nggawe dalan Kereta Jaran sing diusulake karo Residen Hendrik Smisek. Sang Patih nglancarake provokasi pungkasan sing mbebayani tenan. Kanthi sengaja tanpa njaluk izin lan tanpa rembugan dhisik, Danurja Papat ngongkon andhane kanggo masang patok-patok nembus tlatah Tegalrejo, ya kuwi nabrak lan bongkar tanah makam leluhure Pangeran Diponegoro. Iki wujud nyenyekan fatal sing wis ora bisa tingapura maneh. Tumrape Diponegoro lan para pendereke, patok-patok kayu kuwi dudu mung sekedar tondo proyek infrastruktur, nanging wis dadi simbol keserakahan, simbol kurang ajare pejabat sing korup lan tumindak sing ngidak-ngidak pakurmatan. Sang pangeran banjur mudhunake perintah sing teges, jabut patok-patok kuwi lan ganti nganggo tombak-tombak perlawanan. Tukaran banjur kedadian ing kono. Krungu respon saka Tegalrejo kuwi, Danurja Papat mesem marem merga pancingane kasil. Dheweke ndanggake laporan marang Londo yen iki wujud nyata kraman militer sing kudu ndang ditumpes. Lan tenan wae ing tanggal 20 Juli 1820, pasukan gabungane Londo karo antek-anteke budal ngepung Tegalrejo nggawa meriam lan bedil. Dalme sang pangeran dibedili, diserbu lan diobong nganti ludes dadi areng. Nanging Londo telat. Pangeran Diponegoro bareng keluarga lan pendereke wis kasil lolos. Mundur mlayu menyang Guwa Selarong kanggo ngumulake kekuatan gedhe sing sak tenane. Pas dina kuwi saka keluk ing Tegalrejo sing mumbul tekan langit, perang Jawa resmi njebluk. Rakyat saka ngendi-ngendi sing wis pirang-pirang taun urip rekoso merga ketekek pajek lan persan duit dening pamerintah Yogya. Bebarengan nalekake iket ning sirahe minangka simbol perlawanan. Wong-wong kuwi ngangkat pacul, arit lan tombak, budal nuju sisi komando ing sangisore Panji Pangeran Diponegoro. Rasa sengit marang korupsine para elit keraton lan penjajah kolonial malih dadi lesus perang paling gedhe sing tau diadepi Londo sak suwene sejarah penjajahane ing Nuswantara. Prastawa iki ndadekake Pangeran Diponegoro dicap dadi pemberontak dening para bangsawan Kesultanan Yogyakarta lan Kadipaten Pakualaman. Posisi Mangkunegaran wektu kuwi uga ana ing pihak Ngayogyakarta. Dene Surakarta senajan kanthi de jure ana ing pihak Yogya, nanging kanthi de facto sejatine mbelani Pangeran Diponegoro. Pakubono VI kuwi salah siji raja sing ndukung perjuangane Pangeran Diponegoro. Dheweke diarani Sinuwun Banguntapa, merga kerep nglakoni tapa brata lan asring menyang Gunung Merbabu. Nanging sakjane ing kono, dheweke lagi nganakake patemon karo Pangeran Diponegoro kanggo ngatur siasat perang gerilya. Pirang-pirang tahun Pangeran Diponegoro nyerang pihak Londo. Ing perang kuwi panjenengane diwangi karo para penasihate sing nyusun strategi. Kayata Kiai Mojo lan ahli basah Sendot Prawirodirjo. Sendot Prawirodirjo kuwi anake Bupati Madiun sing biyen dipateni Dendels. Ing sasi Agustus 1826, Londo mbalekake Sultan Hamengkubuwana II saka pembungane ing Ambon. Tahta Yogya dibalekake marang panjenengane kanthi pangarep-arep Hamengkubuwana II sing duwe wibawa bisa nenangake kahanan lan gawe Pangeran Diponegoro sungkan merga Hamengkubuwana II kuwi mbahe dhewe.
Nanging jebule perkara iki ora patek ngaruh. Merga piye-piye lah kuwi isih putune dhewe sing isih lurus. Ing ngawitan taun 1828 nalika perang lagi panas-panase, Sultan Hamengkubuwana II pungkasane kapundhut ing yuswa 77 taun merga gerah tuwa. Sri Sultan Hamengkubuwana II ora disarekake ing Imogiri, nanging ing kompleks Pesarian Kutha Gedhe makame raja-raja Mataram Islam jaman biyen. Tahta Yogyakarta banjur diserahake marang raja sadurunge ya kuwi Sultan Hamengkubuwana V. Lan merga umure nalika kuwi isih 6 taun, mula roda pamrentahan tetep dilakokake dening Wali Sultan sing didominasi Danureja IV. Dadi sing dilawan Pangeran Diponegoro sejatine dudu Sultan Yogya, nanging Belanda lan antek-anteke sing nguasani Kraton Yogya. Ing satengahe taun 1828 kahanane pasukan Pangeran Diponegoro sangsaya kepepet obahe lan logistike uga awit entek. Ing taun 1829 sawetara pemimpin pasukan Diponegoro kasil dicekel. Lan ing tanggal 28 Maret 1830 Londo kasil gawe akal bulus kanggo ngundang Pangeran Diponegoro menyang acara halal bihalal Riyaya Idul Fitri ing Magelang. Ing prastawa kuwi Jenderal de Kock kanthi licik kasil ngrangket Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro dicekel karo Londo ing yuswa 45 taun. Siasat licik iki mungkasi perang Jawa sing wis kedadean nganti suwene 5 taun. Londo banjur mbuang Pangeran Diponegoro menyang Manado, terus dipindah menyang Makassar nganti panjenengane seda ing tanggal 8 Januari 1855 nalika yuswa 69 taun. Perang sing kedadean 5 taun iki ngorbanake luwih saka 200.000 nyawane rakyat Jawa, ngajurake tatanan sosial lan nguras entek kasih kerajaan Londo nganti tekan angka 20 yuta gulden. Londo rugi gede banget ing perang iki. Semono uga pihak Jawa. Yogyakarta kira-kira kelangan meh separo wargane sing melu perang saka kubu kekarone. Saliyane kuwi, Kasultanan Yogyakarta Hadiningrat uga kelangan akeh tlatah merga dituntut ing amandemen Perjanjian Giyanti. Ya kuwi Perjanjian Klaten pas tanggal 17 September 1830 sing marakake tlatahé wis ora kaya mbiyen maneh. Surakarta Hadiningrat uga digugat Londo merga Susuhunan Pakubuwana VI dianggep nyengkuyung perjuangane Diponegoro. Susuhunan Pakubuwana VI dilengserake saka tahta Surakarta lan dibuang menyang Ambon ing yuswa 23 taun. Banjur seda ing kono ing taun 1849 pas yuswa 42 taun. Dadi meh separo uripe dintekke ning Ambon. Besuke jasate banjur dipindah saka Ambon menyang Pesarian Imogiri saka inisiatif pihak Kraton Surakarta ing tanggal 13 Maret 1957. Dene ing sisih liyane, Patih Danureja IV malah kasil entuk karir sing dawa. Dheweke njabat dadi pepatih dalem Kasultanan Yogyakarta nganti taun 1847. Dadi dheweke njabat suwene 34 taun. 2 taun luwih akeh dibandingke Pak Harto. Nanging sejarah nyatet jenenge minangka koruptor pengkhianat bangsa. Dene Pangeran Diponegoro lan Pakubuwana VI ditetepake dadi pahlawan nasional ing jaman kamardikan Indonesia. Jeneng Diponegoro langgeng dadi jeneng dalan-dalan gedhe ing saubenge Indonesia. Kanggo ngelingake awake dhewe marang perjuangane nglawan kesewenang-wenangan lan tumindak korup. Nanging musuhe anak putune Pangeran Diponegoro jaman saiki dudu Londo utawa Patih meneh. Musuhe ya kuwi para pewaris tumindak korupsine. Para antek-antek asing sing jaman saiki malah bengok paling banter babagan antek-antek asing. Minangka wong Jawa lan minangka wong Indonesia, sampeyan tetep duwe pilihan. Apa arep milih dadi kubune pewaris Pangeran Diponegoro utawa dadi kubune pewaris Danureja IV? Sumangga dipikir nganggo akal sehat lan ati sing wening tanpa kepentingan. Pilihan saiki ana ing tangane sampeyan.